wayangan. Ya toh? Dek wingi elektron ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Nggih, Heeh, bintang tamune Niken Salindri Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawakke ya Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek kersa mboten. Monggo sareng-sareng. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe siap nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silihe. Kula semerep kan TikTok-e kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Pak asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Pak bojomu tak silihe lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no paling. Oh mboten Pak, mboten. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah napa to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap no, nggih. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki seneng lek ane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilenceretne ini kan Salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa to jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah Mbah. Nah lho Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngadeg ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Ngadeg gune Mbah saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lak iso karo marga ngene lho Mas. Kok enak ngono kuwi. Ngadeg ya. Iki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok diadang. Arep balang kok. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut. Aku ki iso ya dalang ki. Oh iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Aku. Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe Mas? Gemati piye aku yo lali. Oh, itu Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, berarti ning YouTube tulisannya kanca-kanca. Bersama, ciptaan bersama Astabrata. Oh, ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik ya anu, sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing nulis lirik. Rumah saku ki ya Mas ya. Yogane Astabrata ki lengkap.
Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik kecilian ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho rene. Masa Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ramu. Ngadeg kok. Wis ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene, Terus? mempunyai suara emas. Wah, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dek niken urung. Beh. Kin jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dek niken anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Jajal rada-rada Mas adewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Adewe jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet toh. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok barei. Anu, ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngono jare. Mik. Aku rong tau kok, Mbah. Tapi ya piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimik ya Pak. Ayo. Eh, Kaya jangan. gale kaya. Ayo Piye, Pak, Mas? Bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik oh Anake ya. ben nembang sik, adewe Adewe menikmati. nggih dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Iki anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur sluluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kutan. Oh. Wah, kae. Heeh. Ning kene Dik, Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salindri. Alah ngono lho Mas kan ibuke sinden, bapake dalang. Iki Eh, aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. ya, Malu kucing betul. Kok malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Suarane. Ayo budak ora ngomong rek kok. Iya iya. Oh. Sabar. Anu elek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan Alah, dulu. makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, Hah, tambah pemeran. sapa? Pesek Iya, jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene penompo mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek.
Ayo kene. Bet tambah. Ah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Aja lek ngene iki lek ngrangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Tekan. Anu ndak kene pangku. Apa senenge ndak imbang kok empane. Piye? Di ngopo? Polan ini. Piye? Walah. Lah, ngejrati sikil. Mancek, mancek. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Hati. Wah, lah yo ngene. Yo alah, banget nek. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Sapa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Ya. Heeh. Ndah. Iroke iso digawe karo Nisa. Malah salim. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku, Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul Aja mundur. geger ombone ram to. Ya. Kok gruwaket. Malah aku sing jengking ya kesel sama. Wegah kok. Rawena. Oh, Mas Firman pengen. Terus Amung tansah ngleledho. Lele ngono kuwi iki yo nggih pempes lho delok. Sik kok ndep apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh, kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Oh, trutas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi yo kuliah lo kan. Kok kan to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya, Ya mama. Oke, yes. Tanah kono. Mamah niken. Mamah niken. Piye, Mas? Hah? Piye? Wis jare yo kuliah to. Yo, alhamdulillah kuliah, Mas. Iki kuliah iki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Yo diitung tugelan ngono. Tugelan kayak Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae murid yang gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, apa piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Iki ki pacare lho. Iki pacare to, tak kira aku mbokne. Kok mbokne iki ning kene kok. boke kok loro lho. Yo, Kowe lah ngemik. geragas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki, Pak. Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Heeh. Teko di. Seliramu nate ngendika tresno lahir terus sing batin. Dicium sik tangane. Oh. Kayak anak ae karo Bu. Oh iso Sae kengisoran dadi angel. Angel. tembakangan tutukne. Kok iso mencolot lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut tok. Wes, Yo. wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembakangan, Tembakangan. Anu Pak Oke. Mundut mau ya. San joget apa ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh, Oh, no, iya. Ketae apike lampune dipateni ora apik ketae. Aku. Yo. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang kumenes dadi sing kuno
sumilire alir tansah dudut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rino Asta Bato Suka Apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis semu lewat tembang kangen iki wujud tresnanku Ayo asik sono Wonorejo bergoyang Oke. Wayah wengi udan krimis ra wis ayo kamu metes dadi saksi gonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung sroning uripku yen ora ana siramu asli sumilire alir tansah dudut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki kandang uyung rena wangi ayo sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud tresnaku matur Terima kasih. matur Iki uga ana pamundutan napa Mas Sutya saka kader Posyandu Wonorejo request gending Sutya karo Gerajakan Banyuwangi. Ayo nanjake sinten ben ora leren. Sapa iki yo? Anu Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Oke. Sutya.
Sutya. Nggih. Sampeyan joget ya ora apa-apa. Oke. Ayo jumeneng berdua di spot yo. Oke. Sampun, Pak. Sutya Mbak Enggar arep Siap. mundut menika. Nggih. Ya. Kader Posyandu Wonorejo nggih. Mangga, yuk musik ya. Dijogeti Mas Victor. Nggih, Mas. Oke, yuk. Dadekke Mas Tris mangga. Victor yang tengah no. Yo. Astabrata suka. Oke, terima kasih. Yuk terakhir, mengko perkara lagu selanjutnya disambung ning goro-goro. Terakhir di Sinta. Yo, jemeneng sepati. Duduk ntar gak apa-apa. Oke. Nanti disambung lagi goro-goro. Wilujeng dalu Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Nggih, Dalang. dua pilihan niki. Napa? Gubuk Asmara napa Gerajakan Banyuwangi? Gubuk Asmara. Napa, Pak? Pripun gerajakan apa gubuk asmara? Gerajakan. Iya, Mas. Ya gerajakan ra apa-apa. Nggih. Heeh. Mengke nggih, Pak, gubuk asmara. Gara-gara. Maka yuk gerajakan ya nggak penutup limbuan ya dadekke yuk. Gerajakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani langake Lungguh ning pasiran semburan reredeman ambi mangan selonjoran lanang wadon ambi mangan ning pinggiran
sir-siran nambi kangen ing asli Banyuwangian. Yuk, asik-asik. Ya yo ya ya yo. Gerajakan Banyuwangi Raino Piangi sing tau sepi lanang wadon kang nekani langake susah ning ati longgoning pasir-pasiran semburan reredawan ambi mangan ning pinggiran nang wadon biru-biran. Gandeng tangan ning pinggiran pinggiran pesisir gerajakan bisi-bisi semayanan matre janji urip bebarengan sir-siran nambi ning asli Banyuwangian sir-siran nambi kangen ning asli Banyuwangian. Terima kasih Dik Sinta. Nggih. Nak piye? Perkara guyon karo lagu-lagu disambung ning Pathet Sanga gara-gara ngono, Mak. Ingkang baku cecawe sesaji ingkang sinuwun pelok. Mengko yen kedlarung-dlarung mundhak dadi dukan ingkang sinuwun, ayo Mak tak derekke. Sing dupa kumelun mangambar selaning krana sumerbak arum kandanya aku iki dadi wanita ora apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati tatu wis ra bisa ditambani pati wis ra bisa sliramu jajar gawe ando tresno
tresno sliramu ra bisa kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ngerti ati wis ra bisa ditambani mripat iki ora bisa tak depe yen awaro sliramu jejer Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sawetara ya nok ngono ya mak. Ngendoni swasana kang kenceng nganggo wambekan luwih dhisik perkara lelakon mengko bisa ditutukne bubar limbukaning sing luwih wigati aku lan kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan ngono ya mak. Iya Nduk anakku sing setinik-tinik limbuk piye yung sadurunge kondo sing akeh-akeh ayo tak kanthi aku kang sarta kowe. Ya kuwi ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, ya Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Oh ngono. Sing wis malimbarke berkah kenikmatan kang sarta berkah kesehatan, becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Iya yung iya. Mokal tanpa nikmating pangeran aku kang sarta anakku limbuk bisa sowan ngabiyantara mapan ana ing papan iki ana ing bengi iki. Oh iya ya mak iya. Iya iki jane larah-larahe kepiye kok awake dhewe sak kanca rombongan bisa tinimbalan ana ing kene. Ngene ya nok piye udakara yen ora kleru sewulan kepungkur yen ora 2 wulan kepungkur. Awake dhewe nggone sudunge awake dhewe nggone gubuke awake dhewe, iya
Ya wi kerawuhan para panitia, Bapak Ketua Panitia Pak Kasun seperangkat iya sak bergodo sak rombongan rawuh ning gubuke awake dhewe nganjuk kono. Heeh. Sing wigatine aku lan kowe sak rombongan dinuta kon ngestreni anggone para warga masyarakat dusun Wonorejo ya kuwi kagungan gawe geden-geden ya kuwi bersih dusun. Iya ya Mak. Ngestokke dawuh ya. Aku lan anakku Limbuk kowe kudune ya wis ngerti dhewe. Iya piye? Inti dari bersih dusun ya kuwi ora ana liya kejaba mung nyukuri nikmate pangeran kang wis dilimpahake marang para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo kene. Oh ngono ya Yung. Iya. Lah banjur artine utawa maknane bersih dusun kuwi dhewe apa Yung? Aku nyadong dawuh. Bersih dusun bersih kuwi resik. Iya. Dusun ki wis ngarani. Iya. Dadi ora mung ngresiki dusune ning uga ngresiki atine. Oh ngono ya Mak. Sing ora tau kumpul tanggane dadi kumpul tanggane, sing ora tau ewang-ewang dadi melu ewang-ewang. Kabeh iki kanggo srana suksese rangkaian adicara bersih dusun ana ing bengi iki. Nah, oh ngono. Dadi bersih dusun kuwi dhewe kuwi dadi simbol persatuan lan kesatuan ya Mak. Pancen bener kaya ngono Nok. Merga para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo kuwi ya wis ngrumangsani. Heeh. Ora ana pusaka sing paling ampuh, ora ana gaman sing paling kuat, kejaba mung gaman manunggalan, ya kuwi persatuan dan kesatuan. Kaya sing wis dicetuskan para founding father awake dhewe rumuhun, ya kuwi kanthi tembung bineka tunggal ika tanhana dharma mangruwa. Oh ngono. Bedaning agama, bedaning suku, bedaning golongan ora ndadekake gendra kang sarta pasulayan ning kuwi dadi kasanah kang sarta ciri khas kekuatane bangsane awake dhewe negara kesatuan Republik Indonesia iki. Oh ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuhmu. Mula iki awake dhewe wajib ngaturke panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Ya, unjuk sapa bae. Ya kuwi ingkang angka pisan kanggo Bapak Kasun, Pak Dino Asyari, iya. Lan Bapak Ketua Panitia Pak Taji sing mau wis paring dawuh ana ing ngarep, iya. Lan sedaya panitia ingkang ikut andil mensukseskan acara ing bengi iki, nggih. Uga ora lali ngucapke panuwun kagem sedaya para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Wonorejo ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Iya. Ingkang sampun pitados sing wis percaya dumateng kula sak rombongan Astabrata Group ingkang mijil saking Kota Angin Kota Nganjuk. Anggone paring lelipur wonten ing Wonorejo dalu sak mangke. Oh ngono. Iya. Sowan komplit plat AG Astabrata Group. Iki pentas perdana ning laladan kene dan sekitarnya. Oh tenan kok mula uluk salam. Lah iya. Kang mapan ning Wonorejo kene. Ha iya. Dasare para warga masyarakat panitia nggone gelar acara ya wis disembadani disumbutke mula awake dhewe kudu semangat anggone paring lelipur, anggone paring hiburan. Ya, ngestokake dawuhmu. Aning runtutan rangkaian acara pagelaran wayang bengi iki mujudake acara puncak. Dadi ibarat sing dianti-anti wis dadi bukti, nggih. Sing diantu-antu wis bisa lumaku, nggih Yung. Wah luar biasa. Penontone kebak, penontone akeh sing pamirsa bengi iki padha mbludak ya Yung. Oh tenan kok Nok. Saka rasa bungahku nduk wah luar biasa. Wit sore wit jam 8 mau wis sek penonton. Bakul yo akeh ra umum. Lah iya. Aku saking senengku tenan kok. Ora ujar, ora kaul. Dusun kene besok nek wayangan neh kok dalange tetep aku.
bakal tak gratisi waton nanggape wis ping 70. Lah ya. Lak mudar. Wis putu ya. Lah ya. Luar biasa lah ya. Senadyan lagi pisan sowan marak mangarsa ning kene para pepunden-pepunden para panitia nek ngerangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dulure dhewe ya ngene iki tembung wong liya dadi dulur iki ya ngene iki lah ya suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani wah luar biasa aku teko wah pelagi mudhun tekan mobil aku arep ning jeding pundi kamar mandine monggo padahal kula teraken niki Mas Dalang niki lah niku wah wis kadung mlebu jeding wah lah kok jedinge renek ciduke to nduk wah anggone shower iya ngestokake dawuh didongake ikut muja lan muji ya nok nggih muga-muga sabubaring ringkitan nggih sabubaring ringgitan warga dusun Wonorejo tansah pinaringan rahayu wilujeng niskala tinebena saking durga sengkala cinaketa ing bagya mulya amin Allahumma amin. Muga-muga sing isih durung keparingan jodoh enggal cinaket karo jodone ditemokne karo jodone sing urung pinaringan keturunan ndang diparingi keturunan ngono sing rezekine seret muga-muga rezekine bar wayangan iki iso melimpah ruah ya muga-muga sing duwe utang muga-muga sing ngutangi lali lah ya iso nyaur iya ngestokke dawuhmu derek memuji tirakatan tintingane Mbah ya sing baku paring lelipur marang para warga masyarakat hasbunallah wa ni'mal wakil Ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana kaya linangku kejaba saking Allah kang maha agung sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu manglimang waktu kanggo mrasta mungkar nafsu sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo Kenceleng sing seru ya mungkar nafsu Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala qala wala quwata illa billahil aliyil azim
mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung 5 wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu Sedulurku ojo nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung 5 waktu kanggo brasta mungkar lan Sing kepareng rawuh ya kuwi para-para ingkang winengku kinurmatan undangan-undangan ya sing kepareng rawuh akeh no. Pak Lurah uga rawuh, Pak Lurah. Lurahe sing ndi? Angger sing brengose kuwandel ya wis kuwi. Ya. Oh ya. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming. Lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astabrata Media. Oh ngono. Dadi sing ora bisa tindak ana ing TKP, ora bisa rawuh ning lokasi, bisa memonitor langsung lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuhmu. Iki dasare bersih dusun pada malam hari ini ngepasi wulane wulan Agustus. Wulan kamardikan. Dadi temane gotong royong. Iya. Semangat kemerdekaan. Iya ngestokke dawuhmu. Yo ditanjake. Aku Kang Sarto kowe rene ora ijen. Uga nimbali adiku sing asli saka Mijil saka Kediri sing lagi naik daun. Lah iya. Sing wis diantu-antu karo para warga masyarakat Wonorejo. Dikne Ken Salintri. Diaturi jumeneng disepoti no sepoti tutang tang tak datang tang tang ayo monggo Dik niken jumeneng Dik ayo Selamat malam, wilujeng dalu Dik niken. Selamat malam, sugeng dalu, good night, Ayang Akbar. Yang paling ganteng sendiri. Oke, gantengnya nek sendiri. Nek karo kancane ora. Sowan ana ing Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru no lho. Lah ya dusune. Dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo, khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono njajal sampean malik. Lah ya akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya nek sing gawe barang.
Bayo, ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya. Panjang yuswanipun. Mugi-mugi rezekine kathah barokah. Turah-turah. Ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepung. Di Kepung ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak kecamatan Kepung. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Ya. Dek wingi elektun ini sampai bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Oke, bintang tamunya ini kan Salindri Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawake Ya toh Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Oh. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus, iku mesti cedak. Oh. Ngono loh sayang. Tiga- Iya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen loh, Mbak dirimu ini kangen loh. Ayo. Piye Bu niki Bu? Nyapu topak babu-babu Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mana Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei! Masalah iya. Iya iki lho malah iya. Lah wong sampeyan iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti, tak ceti ngono ra gelem bales nyapa to jane. Yo bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Walah, terus ngene iki lho. Masa sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kayak iki niken ki VC aku. Lah wong aku pas latihan kayak pas latihan nyapa ya jane. mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus PC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho. Matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua semuanya Panitia. Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Apa? Sampeyan semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok dong. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam magrib engko wau magrib. Napa? Sak bibare magrib. Oh, sak bibare Nggih, magrib. jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu iki piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Teh kontelan umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus sok nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek
lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Sabar ki apa to? Gemes ah. Kediri. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Kandang seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Denger. Kowe iki nyapo? Lho kan yo kaget lho Mas Oh, Kediri iya. lho Kediri lho iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Iya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapo kok? Ora tak apa-apane. Sapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Punya Arkini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus- sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Jadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Terus. Mbah Panut Nganjuk. Terus. Mula sampean nek pengen saya melejit sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Piye? Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Heeh. Mas di mana? Ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso? Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh Dik. iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Kok bareng dicet lo Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Chatane karo sapa? Kolil. Sama Pakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono ne Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok. Iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi ki Lah butuh chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Wong didadak aku sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang kok disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sangu ora kudu duit. Aku lho ndek iki ulang tahun lho Mas Ramo kado piye kok maksude? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado. Bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Lho buket sempak kemamel sing nampani genap Pak Kolil lah ya. Sik to jelas. wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wah buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngono. Corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi kok ora pliket kabeh iki. Oh guys. Nembang. Bawa warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. Alah Mas Akbar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan. Halah ngene iki isin kok lek wis ning ngisor panggung, Dek Niken. Mosok aku ngono kowe. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Entadung tak jleng. Aya nembang Dik. Apa? Bawa yo apa yo? Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron ngene. Ana sinden tung dah. Entuk. Palaran Mas. Oh, palaran. Siap. Pelok. Ana sinden isih abang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa enek bawane nemen iki? Hah? Nemene apa nek bawane? Rol itu bawa. Oh iya. Seperti itu. Oh. Boleh minta nadanya Mas.
Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh Mas. Oh, nggak kuat. Iya, soalnya ini Apa butuh napas buatan? butuh Mas. Dipancing sithik kok langsung. Aduh, kingko. Sampean Aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku siswi kayak banci ngene yo greges. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, Mas. aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa iki nembang po bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh nggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya? Oh, belum? Ya wis ora usah ngegas bedil menko. Wisatresna ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis Mas? Gela. Wek. Oh, pasti nanti layani. Jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top, nggih. Luar biasa. Nanti kita pas habis Wisatresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, "Dek ini kan cantik, mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira?" Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Romangsaku kok ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene renek ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Mas. Gela. Gela. Bersama Strabata. Seraginan ya tublak tak. Yuk, gelo Dik Niken Salindri ya go pembukaan. Ya. Astra. Hey! Telat, Pak. Telat. Yuk. Kaya ngene lah. Aku biyen ngapa
Thank